Ini mana aku tak Monggo. gantung nih kan. Lah. Ini kita puas ya. Sayangnya saya nih gini gabah. Nggih. Nggih. Mboten saya amat ya biasa-biasa. Malah ini kalah karo jagung. Kalah jagung. Monggo. Sanjange kok swasembada pangan itu. Apa nih maksudnya swasembada pangan kok sampai? Kira-kira nek diarani swasembada pangan ya negara iso nyukupi pangane rakyate mek jikone kok hasil Petani. nek negarane dhewe, petanine dhewe. Ngordinir petani ngoten to. Dados jenengan nggih pelakune swasembada pangan lho. Ya kudune ya ngono wayahe. Ya pancen ya ngono. Jagung. Ya Oh. Tapi kok boten saya sangat maksudnya pripun? Buk napa badine sekedhik ya gabah 6.000 nggih? nggih. Nah, Ditungne ya biaya produksi karo nganune ya badine wong saiki ya rabuk ya. Rabuk napa nggih awis? Ya lek sing subsidi ya ora larang tapi ya wonge sing gak duwe kertu kelompok tani ya gak iso tuku. Ya satu-satunya jalan ya jiko rabuk impor kuwi. Kowe kuwi regane lipat-lipat. Lah napa mboten tumut kelompok tani jenengan? Mboten sawahe saiki Tidak deh, nggih. Lho napa wonten kedah kuota luasan mboten to? Napa namung mboten biasa berorganisasi mawon? biasa berorganisasi ya dibilang biasa ya biasa, ora ya ora. Cuma gak aktif, dhisik ya tahu tapi terus gak aktif. No mboten eman-eman to. Ana lek mboten tumut mengke mboten saged angsal pupuk subsidi. Ya. Regine nggih napa kan tebih to regine? Lebih tapi ya secara mutune ya panggah kalah karo rabuk impor. Lho kok malah mutu? Ya iya lho wong subsidi karo tuku dhewe ya. Harga Lho penuh. lek murah tapi mutune elek kan nggih saya mawon to Pak Noh mboten wonten bedane no. Ya ora elek cuma ya panggah kalah karo impor. Oh, ngoten. Nggih. Lagi kula kadang ningali sakniki sinten lare-larene ingkang teng Saben. Mboten wonten to. Ya enek tapi ya saiki. Sekedhik nggih. Dinakne nyambut gawe liyane. Nggih kok. Tani iki ngene iki sawahe ya wis nyewa. Nggih sewan nggih. Ya. Pak Supar. Ida Pak Supar. Nandangi apa iki? Ndangir. Nggih. Wis gak open blas ya? Wis tunggal. Iku lek benjang napa ingkang tumut teng Blitar keluargane napa damel tiket niku mengke Sabtu no Minggu kok saya disanjangi duit niku nggih. Damel tiket Napa kartise parkiran. Oh, Mereka kan mungkin anggota kan diparingi kartis Mbak. Oh, diparkir. Nggih. Panggonane napa parkire nggih benten. Kersane mboten dados tunggal. Ki cara nganu piye ya? Kepangi ade pesen di DPC ngene piye? Bos, pripun Pak Supar? Manut. Wus, manut. Ngoten Gus. Pun to.
Gue aku lho. Nggih yo karo Lah, jenengan ono cek betok. gak usah cek-cekan itu mulai ya. Nggih. Nggih, maksudnya dicek riyen. Dicek ya didelok sik. Jos niku mboten napa-napa. Nek mbok engkek ora. Eh, Apa? Nek mbok engkek nek enggak regine pun medal. pun Sing dongkek endi? kepange kuwi. Kepange, regine pun medal. Ngaruh 3,5. Oh, nggih. Omongnya Nggih. Pak Podo yo lek 3,5 murah kuwi. Nggih, pun mirah lek niku. Aku ya omong batin atiku ya kok murah menang. Nggih. Ya mboten napa-napa DP cat dianyari teng Blitar niku. Pah. Kersane teng Blitar. Apa yo bener iso? sakit nggih. Kan tasik produksi. Lek cara awal-awal kae. Damel surane kok. Damel suran tak saged. Saged. Wih, jos niku. Putra Gunawijaya. Alah. Tak boleh lah niku. Selasa binjang niku. Nggih ya. Lek sing nang Blitar. Nggih. Pira kae totalane anune? Pancake telu. Nggih, 33. 33 pun sindene Nggih, ndene kale Wiraswara sitok. Nggih. Sindene kan pun serius. Kale Wiraswara setunggal. Nah, bintang tamu tok nih. Dian. Swara kon golek sing murah barang. Ngopo? Kuwi bocah sing gablok kan. Ujane yo ora larang wong kaceke lho. Gak larang kacake mek sithik. Aku gak larang lek kok ngarang. Nggih. Ya sembarange rego yo nggawa rupa nyatane yo. Nggih, napa pupuk subsidi kali mboten nggih. Benten. Enak Nah, ya. Nggih. anggotamu ya enak swara kabeh-kabeh kok nek kasih duit. Lah kuwi golek keringanan nek aku ya. Nggih. Sejene mung kowe dipasrahi yo ora ditanggung jawab. Enek Anggotane dhewe ora tak Oke. Wis werap deh kula pun engko lek dipercaya yo disalahgunakne malah tinggi. kadang niku lek nyacati gampang, Nah. tapi nglakoni mboten gampang. Ya untung-untung awake dhewe. sore bengi ngono kae ora ya padha karo Heeh. notok Doni to ngono kae. Nggih. Omongan ngono kae. Uga kuwi ora usah kan. Mboten usah Kuwi to direspon. prapton dari bareng-bareng kuwi ya. Kuwi kok nganu. Dipati kok kuwi kok seketane wis atas nama Mas Adit ngono. Nggih. Wong niki kan Nek gak istilahnya- ditegasi Ini kan mboten gojekan to, ini kan tanggapan kan kedah Tanggapan. kang paling Nah, sae ngono to, lho. mboten damel gojekan. tanggapan dadi awake dhewe metu pisan ki ra iso ya dipipi Oh, aja DPP tukul. nggih, leres. Nggih, Mak. Golek pancen penampilane apik kan ya mesti enek wong pengen enek akhirnya butuh nah. Tapi nggih wajar Pak Bahar menawi organisasi nggih ngeten niki wonten gak apa-apa. dados nggih, ampun. Bocah ngono kuwi ora penting kanggo aku. Nggih, Ya sejine pancen ya kurang pengalaman, nggih, Ora penting kanggo aku. nggih leres. butuh mikir awake dhewe, Pak. mikir organisasi. Nggih niki. Pun dados lukan apa ditingali napa malih. Pak Dite butuh olahraga, Olahraga. mlaku-mlaku. Bange kelihatan gede. Nggih, bahaya, Man. Nggih. Dah, Mas. Oh ya, jero nyetan kok ndang tak tututi. Dadi. Nyetang riyen Nggih, Pak Bahar. Tenang mawon niku Pak Bahar. Pun kula pun semerep danten. Nggih. Ya akhirnya kan yo malih dari sekian banyak iso mengerucut sing ndi sing Nggih. pancen yo
butuh loyal. Orane panjen apa istilahnya? niatane duwe organisasi karo mek limo tinggi golek butuhe dhewe. Kadang niku kebeto emosi kiambak niku kan Kang. Ego niku akhirnya mboten saged objektif ningali masalah nopo. Ya. Isine mek golek-golek kelemahane kancane. Kancane sing apik malah dicacat. Nggih. Kersane mungkin lek niki hukum alam lek kula niku kula rene nate sanjang mungkin lek berproses dinamis niku. Nah, akhir-akhire ya panggah metu endi sing tenanan karo sing ora. Nggih. Pancen ya kudu dilewati proses ngene iki pancen ya kudu dilewati. Nggih. Iki kados lare ngoten Pak no, tasik SD, tasik kangelan ngandani SMP, tambah parah SMA. Wah njaluk dikaploki dijiarne basa wis omah-omah mumet dhewe. Nggih. Ya ngoten niku to. Ya padha karo awake dhewe duwe anak nek njaluk sembarang dituruti kuwi. Wah ini malah mboten didik mungkin. Awake dhewe gak iso kuwi kudu dituruti karo ora. Nek pancen kudu dituruti ya dituruti lek ora ya kudu ora. Nggih. Kok saged ya jagung luwih larang tinimbang beras? Ya jagung ngeten iki ora patek enek sedangkan pitik bendina ya butuh mangan, pitik petelur, pitik sayur iku kan Nggih. bahan bakune ya panggah kok jagung. Jagung iki. Ayo kula kok kadang iki piye to pangan kula kuwaget asine beras niku dugi 14.000 nggih. Nggih. Kula kemutane tasik 8.000, 2.000 kula kuwaget lho. Kok masa sakmene sih ya? Mboten nate teng peken to. Kok Ya omonge wis swasembada pangan nyatane pangan ya panggah larang. larang. Kula kinten swasembada pangan niku danten niku pun murah. Swasembada pangan kira-kira awake dhewe mikire kangge ngoten. Nggih. Tapi kira-kira sing ning dhuwur mikire ya nek butuh wis enek ngene swasembada pangan tapi mbuh regane. Walah. Nggih. Gunjang-ganjinge negara iki. Jenengan kemutan tapi Pak Karno jenengan dereng lahir. Dereng. Pinten presiden kan pun semerep toh, zaman Pak Harto. Bu Mega, Gus Dur. Bu Mega, Pak SBY. Niki. Yo. Nggih, sanjange kok Kemaripah Loh Jinawi bumine negara Indonesia iki. Batang dina apa? Hutan lautan tapi kolam susu niku lho. Iya. Niku riyen sampai wonten lagu niku. Cita-citane raja-raja riyen nggih ngoten. Terus lembinjang-binjang putune buyut niki ngrasakne niku mboten nggih. Gegek malah mboten semerep minjem-minjem. Tanda-tandane ya ngono. Ayo. Semakin ke depan ora semakin penak malah semakin mungkin repot. Keep